Sing munyer akeh sing niru diganti ya, Bos. Malam penuh barokah. Oleh rezeki tok. Rezeki tok. Oke, halo lur, piye kabarmu? Malam Kamis tengah wengi iki lur. Gambare di lembur. Kentere Rebecca. Sebelah warnanya abu-abu dan iki lek ndelok cet-cetan ngene iki dibakle pengaman bok warnane ireng. Sebelah kiri lapis finish tengah malam. Suasana garasi Rebecca lek parkir. Buri belakang 1 12. Oke lur, iki Raptama Jaya. Sebelah kiri pengamane bok, samping kanan kiri. Raptama
Jaya karo serine iki Irsyad Putra. Bagian depan tulisannya Aulia Urfa, bumper JB. Dan iki aku gambar iki lur. Jaya Dipa Kenter Kuning. Gambar sampinge Chandrika. Terus sing mburi digambar Sam Dedi EDW. Jam 5 rampung. Yeah.